Zaman Kanjeng Nabi nate ndamel rumus la sholata li jaril masjid ila fil masjid. Salat ki ora dianggep sah bagi orang sing tonggonan karo masjid kecuali dilaksanakan di dalam masjid. Dadi nek ana wong pepetan karo masjid kok salate ning gone omah iku dianggep gak sah. Ya kudu ning gone masjid. Apa ta nang iki penak omahe sing ada masjid. Nah, kira-kira kaya ngono, kira-kira apa? Kaya ngono. Artine ketika nanti kok seandainya dia sudah ketinggalan, dia kudu gelem ra gelem ya kudu salat ning gone masjid. Ora oleh ning gone omah. Tapi cara madzhab kita nggih madzhab Syafi'iyah, iku hanya Rasulullah hanya memberikan rumus la sholata li jaril masjid ila fil masjid itu hukume sunnah muakkadah. Nggih. Maksudnya sunnah muakkadah kuwi salate wong sing posisine tangganan masjid tapi kok ora ning gone masjid. Salate kuwi mesti ana cacate. Ora iso diarani sempurna. Mesti ana cacate. Cara salat mesti 100%, tetep nilainya ora iso 100%. Lah itu ada orang yang rumahnya jauh dari masjid. Matur ning gone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula ajeng pindah omah parek ning gone masjid. Tapi malah dilarang Kanjeng Nabi. Tapi ngelarang Kanjeng Nabi orang ngelarang keras mboten nggih. Kanjeng Nabi hanya memberikan penjelasan. Sampeyan nek omahe ado, iku setiap jangkah dari jangkane sampeyan mara ning gone masjid, iku saged nglebur dosa, ya saged ngangkat derajat. Ya jadi sampeyan mlaku lho ya. Sampeyan mlaku sak jangkah. Satu jangka itu fungsinya dua. Satu ngelebur dosanya sampean nek jadi dosa. Jelas duwe dosa. Ya fungsi yang kedua adalah ngangkat derajat sampean. Keistimewaannya luar biasa. Padahal roto-roto amalia dalam Islam itu kalau tidak ngelebur dosa, ya ngangkat derajat. Salah satu di antara dua. Tapi ono amalia sekali sampean melangkah itu fungsinya dua. Siji ngelebur dosa, loro ngangkat saking gedene melaku moro ning gone tempat-tempat jamaah. Kalau dulu itu masjid. Ya. Jadi Kanjeng Nabi nate dalam rumus la sholata li jaril masjid ila fil masjid. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا wa ma ja'alna lan ora dadekake sapa ingsun Allah ay sayyarna tegese dadekake sapa ingsun Allah dadekake al-qiblat ing kiblat laka kedue sira Muhammad al-ana ing dalem saiki ayil jihata tegese arah. Kiblat itu mana asline arah. Sesuatu sing sampean adepi berarti apa? Arah. Sampai ngadepi bojo berarti kiblatnya sampean ya bojone sampean. Dadi kiblat di mana apa? Perkara sing sampean ngadepi. Allati kang kunta kang ana sapa sira alaiha iku ing atase allati. Awalan ing dalem kawitane wa hiya utawi kiblat allati kunta alaiha al-Ka'bah iku Ka'bah. Wa kana lan ana sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusolli iku sholat sinten Kanjeng Nabi ilaiha marang Ka'bah. Dadi sadurunge Kanjeng Nabi hijrah sholate kuwi madhep Ka'bah. Falamma hajara mongko ing dalem semangsane hijrah sinten Kanjeng Nabi umira mongko den perintah sapa Kanjeng Nabi bistiqbali Baitul Maqdis utawa bistiqbali Baitul Muqaddas kelawan madhep Baitul Maqdis. Tujuane den perintahno salat madhep Baitul Maqdis ta'allufan krana arahe nyenengake. Cara nglulutno lil Yahudi marang wong Yahudi.
Fasholla nuling lampahi salat sapa Kanjeng Nabi ilaihi marang Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi salat madhep Baitul Maqdis sitatan aw sab'ata asara syahron 16 utawa 17 wulan ya, pancen riwayate kalih ya, riwayat hadis niku ana sing ngarani 16 ana sing ngarani 17 ya, 17 wulan. Summa khuwila nuli den perintah pindah sinten Kanjeng Nabi illa lina'lama kejaba yen to ngerti sapa ingsun Allah ilma dhuhurin kelawan ilmu ketok man ing wong yattabi'u kang anut kono sapa man ar-rasula ing Rasulullah fayusaddiqu mongko benerake kono sapa man hu ing Rasulullah miman saking wong yang qalibu kang balik kono sapa man ala akibaihi ing atase tungkak loro man ayat jiu tegese balik sapa man balik ilal kufri marang kufur nggih. Dadi cara iman ora patek kuat tenanan akhire balik kufur meneh atau dalam artian murtad nggih. Sakan krana arai mamang fidini ing dalem agama. Sakan krana arai mamang fidini ing dalem agama. Wadonnan lan krana arai nyono anna nabiyya ing setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hairatin iku ing dalem kebingungan min amrihi saking urusane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Dadi ragu dalam panduan agama dan mempunyai prasangka buruk terhadap Rasulullah. Mereka menyangka bahwa Rasulullah itu lagi bingung, mulanya kadang madhep Baitul Maqdis, kadang madhep Ka'bah. Jadi perpindahan kiblat itu dianggap bahwa Rasulullah bingung. Waqadir tadalan teman-teman murtad. Lidzalika krana arai mengkono-mengkono pindah kiblat. Sapa jama'atun sapa segolongan sangka wong Islam. Ya, jadi banyak yang murtad gara-gara perpindahan kiblat niki. Wa in lan setune kelakuan lafatin mukhaffafatun iku den entengake minasaki lati saking inna sing sakila. Ya, jadi asline nek cara panduan bahasa Arab inna nggih, nune ana tas titik nggih, tapi gara-gara diringanno, dientengno akhire wa'in nggih, wa'in. Wa ismuha utawi isime in iku mukhaffafat mahdufatun iku den buang ai wa innaha tegese lan setuhune kelakuan utawa hisa kanat iku ana kono apa perpindahan kiblat ai tauliyatu tegese mengo ilaiha marang Ka'bah lakabi rotan yaktine iku abot Aisyah kotan tegese abot ala nasi ing atase menungso illa alal ladzi kejaba ing atase wong akeh hadza kang paring pituduh sapa Allah minhum saking annas kecuali bagi orang-orang yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Wis ngeten nggih. Iki kaitane tese babagan kiblat kados wingi nggih. Jadi wingi kula terangake bahwa Rasulullah ning Mekah sadèrènge hijrah iku nek salat madhep Ka'bah. Nggih, iku wis pokoke sing sampeyan cekel iku dhisik nggih, madhep apa? Ka'bah. Sebagian ulama iku ngarani tetep kiblate Kanjeng Nabi niku Baitul Maqdis. Tapi syaratnya kudu madhep Ka'bah. Cara Baitul Maqdis iku lor. Pernah kan ngoten nggih, Baitul Maqdis lor. Ka'bah teng mriki Kanjeng Nabi salat madhep ning gone Baitul Maqdis tapi kudu natap ning gone Ka'bah. Iku cara sebagian ulama. Tapi rata-rata ulama ngarani Kanjeng Nabi sadèrènge hijrah iku salate tetep madhep ning gone Ka'bah. Karena syariat yang digunakan oleh Rasulullah pada saat itu adalah syariat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim salate kuwi madhep Ka'bah, mboten madhep Baitul Maqdis nggih. Wis iku cara alur riwayat ya. Kemudian ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, karena memang pada saat Kanjeng Nabi hijrah di Madinah
itu bisa dikatakan yang menguasai Madinah itu adalah orang Yahudi, ya. Yang menguasai Madinah adalah orang Yahudi, baik dari sisi pendidikan, dari sisi ekonomi dan seterusnya, itu yang menguasai adalah orang Yahudi, ya. Orang Yahudi contoh dari sisi ekonomi, wong Yahudi iku nek kadung nentokno rego, iku luar biasa, ngapokno wong, nggih, ngapokno wong. Semisal ada barang kok di situ memang dimiliki oleh komunitas Yahudi, komunitas-komunitas yang lain semisal Nasrani, Majusi, orang Islam kok nggak punya, itu biasanya regane durno sak pol-pole. Dan itu banyak riwayat-riwayat yang menceritakan hal yang seperti itu. Dari sisi pendidikan, memang di Madinah itu orang Yahudi seringkali mendiskusikan tentang kitab Taurat. Jadi dari sisi pendidikan mereka juga unggul, dari sisi ekonomi mereka juga unggul. Mulane Kanjeng Nabi ketika hijrah ke Madinah itu supaya orang Yahudi itu tertarik dengan ajarannya Rasulullah, di antara yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Kanjeng Nabi sementara ini kon madhep ning gone Baitul Maqdis. Nek madhep ning gone Baitul Maqdis wong Yahudi ku senengen, nggih. Kenapa kok seneng? Soale iku ya kiblat ya wong Yahudi, nggih. Dadi cara gampangane ngejak wong Yahudi tapi alon cara istilah wong Jawa nuruti karepe wong Yahudi dhisik. Engko saya suwe kok lagi apa? Teja. Ya, dadi nek wayahe jagongan karo rokokan ya rokokan sithik-sithik ngono ya. Kira-kira koyo ngono nggih. Suwe-suwe sing rokok teja gak rokok. Ora kok malah sing ora rokok malah melu rokok. Kira-kira koyo ngono nggih. Dadi itu sistem yang dulu pernah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menarik hatinya orang-orang Yahudi, dan itu berjalan selama 16 bulan, sebagian riwayat 17 bulan. Kenapa demikian? Karena Kanjeng Nabi ketika diperintahkan Allah sholat madhep ning gone Baitul Maqdis, itu berulang kali Kanjeng Nabi nyawang Ka'bah. Nyawang arah Ka'bah, nyawang arah Ka'bah. Maksudnya nyawang Mekah. Soalnya adoh jarak iki. Nyawang apa? Nyawang arah Mekah. Yakni pastinya adalah Ka'bah. Kalau dalam ayat-ayat Quran disebutkan Kanjeng Nabi itu berulang kali ningali langit, berharap ada wahyu turun yang menentukan bahwa kiblat itu harus ke Ka'bah. Itu nanti ada ayatnya sendiri. Jadi berulang kali Kanjeng Nabi menghadap langit, berharap ada wahyu yang turun yang menjelaskan kiblat patennya adalah di Ka'bah. Itu Rasulullah SAW. Kenapa demikian? Karena mbok piye-piyeno, satu Ka'bah itu dianggap sebagai kiblat lebih dahulu daripada Baitul Maqdis. Karena dari sisi sejarah seperti itu. Ka'bah itu kiblatnya Nabi Ibrahim. Sedangkan Baitul Maqdis itu menjadi kiblat itu eranya Nabi Musa alaihis salam. Lah dari sisi kurun waktu antara Nabi Musa dengan Nabi Ibrahim itu lebih dahulu Nabi Ibrahim. Jadi cara jimat tuh jimat paling tua. Kira-kira kayak ngono. Ya, itu yang diharapkan oleh Rasulullah SAW. Kemudian lagi diantaranya yang diharapkan Rasulullah, kenapa kiblat kok harus di Ka'bah? Supaya orang Mekah itu minat dengan Islam. Karena nilai-nilai yang terdapat ning gone Mekah ternyata masih dihargai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rupane Ka'bah. Ya, itu tujuannya Rasulullah supaya orang-orang Mekah ada minat. Kalau Madinah itu kan sudah banyak orang yang Islam, sudah banyak orang yang iman, sedangkan Mekah kan belum. Nanti kalau Mekah kok ditinggalkan total sampai sholat-sholat wae kudu madhep ning gone Baitul Maqdis, maka kebencian orang-orang Mekah terhadap Islam maka semakin tinggi. Mulanya Kanjeng Nabi berharap supaya Ka'bah menjadi kiblat, dan itu pada akhirnya dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi adanya perpindahan seperti ini itu diantara tujuannya illa lina'lama may yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Kenapa ada perpindahan seperti itu ya? Dari Ka'bah pindah di Baitul Maqdis, dari Baitul Maqdis selama 16 bulan, sebagian riwayat 17 bulan, kemudian dipindah lagi nih Ka'bah. Itu pangeran pengen ngetokno ning gone kita. Sebenarnya yang benar-benar ikut Rasulullah itu siapa?
Dan siapa orang yang tidak yakin terhadap ajarannya Rasulullah SAW? Lan corok sampeyan urip zamane Kanjeng Nabi mungkin ya ora siap. Karena syariat potensi berubah-berubah. Apa meneh kaya imane kita niki iman pas-pasan. Ya, pokoknya iman anut-anutan wae ngalor-ngalor wae ngidul wae rame ya melu rame wae sepi ya melu nyepi kira-kira kaya ngono. Lah contoh kaya gini kayak. Lah iya. Kaya dolanan nggih. Kaya apa? Dolan, tapi ki syariat nggih. Kaya dolanan, bar madhep Ka'bah, terus 16 bulan madhep ning gone Baitul Maqdis. Berarti terus madhep meneh ning gone Ka'bah. Iku kan kaya dolanan. Dan dalam syariat Islam, ketika Rasulullah itu masih hidup, itu memang potensi terjadi seperti itu, atau dalam istilah syariat adalah nasa mansuh. Sesuatu yang sudah ditetapkan kemudian dihapus diganti dengan ketetapan yang lain. Jadi undang-undang yang sudah jadi kemudian direvisi kembali, dirubah dengan sistem yang baru. Contoh diantaranya koyok zamannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, ana wong wudu kok demek daging kenek geni, iku ya wudune batal. Jadi sampean mangan sate, iku ya batal wudune sampean. Iku biyen zamannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tapi dengan perubahan atau berjalannya waktu, ternyata syariat itu dihapus. Sampean mangan sate dalam kondisi duweni wudu, tetep boten batal wudune. Meskipun sate ini sampean ya kena geni. Lah ya umpama agar kena geni batalno wudune sampean, wong sampean kadang ngenteni imam khutbah arep nglakoni salat Jumat, sampean rokokan dhisik kok. Ayo, kok rasane batal sampean yo. Kita khutbah suwi rokoknya tambah suwe yo. Lah umpama syariat itu masih berlaku, iku wudune sampean batal, nggih. Lah, mulane zamane Kanjeng Nabi itu memang benar-benar zaman ujian bagi para sahabat. Sing mantep tenanan karo Kanjeng Nabi sapa, sing ora sapa. Dan itu berulang kali terjadi, nggih, berulang kali terjadi. Di antaranya, nggih. Di antaranya adalah peristiwa Isra Mi'raj. Itu kan ada. Isra Mi'raj itu ketika Kanjeng Nabi sudah pulang dari ketemu Allah Subhanahu wa taala. Itu kan susah Kanjeng Nabi. Ning gone Mekah ya susah Kanjeng Nabi. Cara menyampaikannya bagaimana? Cara gampangane istilah wong ngono wis awang-awangen. Nek tak critakno ketoke kok kon percaya wong ku angel. Lha sampeyan bayangno zaman sakmono, nggih, zaman sakmono perjalanan saka Mekah tekan Palestina terus munggah. Mulai ora ono sak wengi. Ora ono sak wengi. Padahal perjalanan, nek zaman-zamane Kanjeng Nabi, zaman Kanjeng Nabi, perjalanan dari Mekah ke Palestina saja itu 1 bulan baru perjalanannya. Durung mulai. Nggih, iku zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis nganggo unta, nganggo jaran. Dadi kira-kira perjalanan Mekah sampai tekan Palestina iku 1 bulan. Umpama PP berarti 2 bulan. Ngono kok iso cerita tekan langit-langit barang. Dadi cara Kanjeng Nabi, esok teko saka Isra Mi'raj wis tenger. Iki kira-kira tak sampekno iku umatku percaya ta ora, iku sawang-awangan. Lah ternyata niku ono Abu Jahal. Ya ono Abu Jahal. Abu Jahal nakoki ning gone Kanjeng Nabi nggih. Pertanyaane Abu Jahal, awakmu ketoke susah ono apa? Nggih. Kemudian Kanjeng Nabi cerita Isra Mi'raj pertama kali disampaikan Rasulullah itu justru malah Abu Jahal. Malah dinamo Abu Jahal. Diceritakan oleh Rasulullah secara lengkap. Kemudian Abu Jahal enggak komentar apapun. Justru yang memberikan fasilitas itu Abu Jahal. Oke, piye? Sebenarnya sampean kok karepe sampean piye? Kemudian Kanjeng Nabi jawab, karepku yo nyampekno ning gone umat. Akhire sing ngundang wong Mekah kon kumpul mendengarkan mau idoe Kanjeng Nabi pada saat itu Abu Jahal. Jadi panitiane ku apa? Abu Jahal. Jadi nek sampean dadi panitia pengajian yo nyantai wae, biasa wae nggih. Abu Jahal ya tau dadi panitia, tapi sing panitiane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Akhirnya Kanjeng Nabi cerita apa anane. Kemudian setelah beliau cerita, itu orang-orang kafir takut ning gone Kanjeng Nabi. Nek pancen bener sampean iku wis ngalami perjalanan sampai tekan Baitul Maqdis barang, kon nerangno sifatnya Baitul Maqdis itu seperti apa? Akhirnya dijelaskan oleh Rasulullah SAW secara lengkap.
Lah satu-satunya orang yang mantap 100%, yakin 100% tentang apa yang diajarkan oleh Rasulullah itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ya, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Bahkan ketika Sayyidina Abu Bakar takoki wong kafir, piye komentari jenengan tentang koncone jenengan gitu. Yakni tentang Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Abu Bakar malah jawab, jangankan cerita seperti itu. Seandainya Rasulullah itu menceritakan sesuatu yang lebih dari itu, saya juga percaya. Wo iman kaya ngono. Kita malah sembok. Iki ora kok moyoi, pancen fakta kan ngono kan. Dadi mulane Kanjeng Nabi itu diantara yang diapresiasi Rasulullah terhadap sifatnya Abu Bakar adalah seluruh orang iman kepadaku iku mesti ono kabuah. Ono mamange sithik-sithik. Kecuali satu orang yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Jadi nek cara diprosentase imane kita iku 99%, tapi nek imane Sayyidina Abu Bakar iku wis 100%. Belas orang pamange iku imane Sayyidina Abu Bakar. Ya sekali-kali sampeyan tiru gitu. Terus lagi diantaranya, kenapa kok ada ujian seperti ini? Perpindahan kiblat itu diantaranya adalah ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk orang-orang yang beriman, supaya nanti jelas sing bener-bener iman iku sapa, sing ora iku sapa. Soalnya zamannya Kanjeng Nabi iku pancen unik. Contoh nggih. Uang kok orang lakoni jamaah salat Isya, jamaah salat subuh itu munafik. Munafik itu maksudnya dohire Islam tapi jerone itu kafir. Aturan seperti ini kan gak mungkin sampean terapno saiki. Sampean ora subuh terus tak komentari itu munafik iki. Kan gak iso. Jangan-jangan yang komentar itu munafik sendiri itu jangan-jangan. Gak iso tuh sama sekarang. Zaman Kanjeng Nabi kena titeni, wong ora salat subuh jamaah, ora salat Isya jamaah itu sudah munafik itu. Saking gampangnya niteni, ndi wong elek, ndi wong apik. Nek saiki ora iso. Ya. Wong kadang sing mangku musala, mangku masjid kadang kawane no, jamaah nunggu suwi no. Imam lagi gledrek karo kantuk-kantuk sithik gitu. Ya, lha iku cobane kaya ngono. Ya, tapi ora apa-apa lah. Pancen Islam zaman akhir wis modele kaya ngene iki. Dadi sampeyan rasa tersinggung. Ya, aku mau cerita di mana sangat gampang nggih zamane Kanjeng Nabi memvonis atau untuk menentukan endi mukmin, endi kafir, endi munafik. Kemudian lagi nggih, ana perubahan-perubahan yang seperti ini nggih, perubahan-perubahan syariat atau cara bahasa gampangane coba nggih. Coba sing sampean adepi itu sebenarnya adalah perkara sing nyebabno kita utawa sesuatu yang mendorong kita untuk dekat dengan Allah. Ora kok malah adoh saka Allah Subhanahu wa taala. Nek ana wong tek uji pangeran kok saya adoh ning gone pangeran iku berarti nuduhno. Piyambake iku pancen wis ora angen-angen pangeran blas ya. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani iku nate dawuhake ngeten nggih. Wa alamu annal baliyata lam ta'ti al-mu'min lituhlikahu wa innama atatuhu litahtabirahu. Coba sing nekani wong mukmin, nggih. Nek sampeyan ngaku mukmin, coba sing nekani wong mukmin itu dipastikan tidak mungkin untuk merusak orang mukmin. Jadi sampeyan untuk coba modele apa wae, itu rancangan dari Allah Subhanahu wa taala tidak untuk merusak kita. Nggih, tidak untuk merusak kita. Tapi wa innama atadhu litahtabirahu. Coba kuwi teko ning gone kita, iku pangeran pengen nguji kita. Artinya kalau kita sadar bahwa kita sedang diuji, nanti tingkatannya macam-macam. Mulane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nate dawake wa ma ahabbal bala wa taladudabi illa man arafal mubli. Ora ana wong kuwi seneng cobaan, ora ana wong kuwi menikmati cobaan kecuali orang tersebut ngerti sadar sapa sing nguji piyambake. Sampai nek sadar yang menguji kita itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah kita posisikan adalah zat yang paling kita cintai. Sampeyan ku nek tek uji wong sing sampeyan senengi utawa zat sing sampeyan senengi, mesti sampeyan seneng. Dan memang itu gawane kita nggih. Gawan urip ning gone alam donya ya ana cobane nggih. Dadi mulane makom
koyok Syekh Abdul Qadir Al-Jailani iku sudah tingkatan wa ma ahabbal bala wa taladudabi ila man arafal mudbli. Dadi sampeyan pas nek coba sampeyan kok sadar nek sing nyoba jenengan iku Allah, iku sampeyan justru nanti akan menikmati cobaan itu. Tapi seringkali kita itu dikekang oleh nafsu, dituntun oleh nafsu. Jadi belas orang tahu nyawang Allah Subhanahu wa taala. Utawa ora kilingan nggone Allah Subhanahu wa taala, nggih. Dadi sampeyan diuji pangeran itu tujuannya supaya sampeyan parek ning gone pangeran. Ora kok malah adoh saka pangeran. Utawa malah bahkan komplain ning gone, ya Allah salahku apa? Dadi jawab pangeran malah tumpukan deh salahmu. Nek takut ning gone pangeran salahku apa ya akeh yo. Dadi coba ning gone kita iku pancen tek desain pangeran, tapi bukan untuk merusak kita, tapi untuk menguji kita. Ujian tersebut itu pilihannya cuma dua, satu saya parek ning gone pangeran, loro adoh saka pangeran. Nek sampean kok parek ning gone pangeran berarti ujian tersebut sampean kira-kira lulus. Tapi nek sampean adoh saka pangeran berarti ujiannya sampean ora lulus. Ngono lho nggih. Lah kemudian kalau sampean baca Al-Qur'an, nggih baca Al-Qur'an itu kan banyak ayat-ayat yang menjelaskan fadhailus sabri, nggih, keistimewaane sabar. Juga kita seringkali mendengarkan ayat-ayat yang menjelaskan fadhailus syukri, keistimewaane syukur. Nggih. Artinya nek sampean pasti uji, kemudian sampean sabar, ya tetep sampean iku golongane minas sabirin. Nek masuk dalam golongane wong-wong sing sabar, ya nanti masuk dalam ayat innallaha ma'as sabirin. Kan asline pena. Nek sampean pas ketepaan kok tekwai nikmat pangeran kemudian saya tambah syukur, berarti sampean masuk golongane wong-wong sing syukur. Dan anehnya nabi-nabi kita, para nabi itu disifati syukur, ya tek sifati sabar. Nggih, mulane wonten dawuh ingkang nerangake al-faqirus sabirus syakir afdalu minal kul. Sampeyan kuwi nek dadi wong fakir, kok syukur ya sabar. Ya syukur ya sabar. Itu lebih utama dari yang lainnya. Ya, dari orang-orang yang lainnya. Tapi syaratnya kudu iso syukur, kudu iso sabar. Artinya segala apapun yang terdapat ning gone donya sing mekenani ning gone kita baik itu nikmat ataupun ujian, hakikatnya iku ndadekno kita piye carane parek ning gone pangeran. Dan semuanya itu ada jalannya, nggih. Semuanya ada jalannya. Wis kowe sampean saiki entuk coba ya ngono rumuse nggih. Dadi wa ma ahabbal bala wa ta'ala tudabi ila man arafal mubli. Nek ana wong kok seneng cobaan, bahkan menikmati cobaan, ngerasa nikmat dengan cobaan, iku berarti wong kuwi sadar nek sing nguji kuwi Allah. Wis, iku ya iku rumuse saka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Terus Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yo nate dawake wa'lamu anal baliyata lam ta'ti al-mu'min lituhlikahu wa innama atathu litakhtabiruhu. Nggih. Dadi onone coba nekani wong mukmin, mekenani wong mukmin tidak untuk merusak orang mukmin, tapi dia datang untuk menguji orang mukmin seberapa dekatnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Mulane desaine para nabi ku modele loro. Siji ana nabi modele kaya Nabi Ayub diuji Allah Subhanahu wa taala fakir, tapi yo ana kaya Nabi Sulaiman dadi raja yo sugih. Kemudian zamannya Kanjeng Nabi ku yo nyontokno, dua-duanya itu dicontohkan. Kanjeng Nabi kadang ora kuat dahar sampai wetenge tek ganjel watu. Kita kan gak nyampe kaya ngono. Tapi sambate ora kabar. Kanjeng Nabi ku wetenge sampai apa? Diganjel watu ya. Dan itu bukan hanya satu kali, dua kali, berulang kali itu. Wong Kanjeng Nabi mboten dahar 3 hari 3 malam itu biasa. Kita wah, esuk ora sarapane bengok-bengok kok ya. Lha iku tek contohno Kanjeng Nabi. Maksudnya ngene lho, umpama sampean ora iso niru Kanjeng Nabi sampai se ekstrem itu nggih, sampai 3 dina 3 wengi ora mangan terus tek ganjel watu. Ya sak ora-orane pas untuk musibah gitu ya.
Sampeyan sabar kaya sabare Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi ya pinter syukur. Wong angger ana dhuwit teko ning gone Kanjeng Nabi ora mlebu kantong tapi langsung tek sedekah. Iku nuduhno wong syukur ya wong iso sabar. Nggih, wis pokoke sampeyan itu coba rumusé kuwi nggih. Dadi sabar, kemudian nek sampeyan wis sabar ya tek undakno sithik. Ridho, nggih. Ridho ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kanat lakabiratan illal 'alal ladzina hadaw. Nggih. Perpindahan dari Baitul Maqdis ke Ka'bah itu terasa berat. Abot kecuali bagi orang-orang yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Lah kalau kita sudah membahas tentang hidayah, itu wilayahnya Allah Subhanahu wa taala, bukan wilayah kita. Ya, bukan wilayah kita. Kadang kita iku mangkel ning gone wong liya utawa kadang ning gone anak, kadang ning gone bojo. Karena seringkali kita mensyaratkan sekali kita ngomong anak kudu nurut. Sekali kita ngomong bojo kudu nurut. Padahal sing gerakno atine anake kita, sing gerakno atine bojone kita iku kabeh Allah Subhanahu wa taala. Iku kaitane karo hidayah. Kita hanya sebagai wong sing jadi perantara tok. Mulane sampeyan ku nek pengen dudono wong ning gone keapian, targete ora usah mulu-mulu. Kanjeng Nabi niku ndhawuhi Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kanjeng Nabi ku kotane ilmu, Sayyidina Ali pintune ilmu. Iku nate tik dawuhe Kanjeng Nabi, la ayyadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min khumurin na'am wa fi riwayatin minad dunya bi hadafiriha. Ketika Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon mara ning gone Yaman, kon dakwah ning gone Yaman. Sayyidina Ali ku mau dipeseni kuwi tok. Pangeran duduhno wong siji, ngowahi hidayah wong siji lewat awakmu iku luwih apik daripada memiliki kendaraan yang terbaik. Sebagian riwayat ngandakno lebih baik dari dunia dan isinya. Itu targetnya Rasulullah sesederhana itu. Jadi sampeyan ngejak wong siji, ternyata wong siji kuwi akhire entuk hidayah saka Allah iku luwih apik daripada sampeyan duweni donya sak isine. Wis paham nggih? Jadi target Kanjeng Nabi sederhana itu. Jadi sampeyan ora usah mau duweni anak telu sing loro nakal sing siji saleh, ya wis alhamdulillah saya kebagian saleh. Sekali-kali sampean bayangno, wah tau nakal kabeh piye? Sak bojo-bojone nakal malah repot nggih. Dadi umpama sampean kok ngejak wong siji, ternyata wong siji kuwi gelem. Sampean ngandani anake sampean telu. Cung, ndang salat, ternyata sing salat siji tok. Sampeyan kudu mlus dodok alhamdulillah isih ana sing gelem apa salat, nggih. Soalnya kita gak bisa menentukan nggih. Mulane di antarane nggih, wonten wali ya ulama apalan hadisnya luar biasa. Niku nate saking khawatire ning gone anak, nggih. Saking khawatire ning gone anak. Niku piyambake angger nglakoni salat sunat, iku ganjarane tek weno anake supaya anake dadi wong saleh. Nggih. Dadi wonten ulama asmanipun Sa'id bin Musayyib, nggih. Itu ulama besar, nggih. Ulama besar ya wali apalan hadisnya luar biasa. Itu ketika melakukan sholat sunnah itu diperuntukkan untuk anaknya supaya anaknya jadi wong soleh. Lah kita ngopeni sholatnya kita dhewe kaya ngene abote kok kanggo anak barang yo kita tapi belum melakukan ya seperti itu. Jadi meskipun hanya pindah kiblat tok sing awal mulane madhep ngalor ning gone Palestina kemudian kon madhep ngidul ning gone apa Ka'bah. Iku wong-wong Yahudi atau sebagian orang-orang mukmin itu merasa keberatan. Akhirnya mereka lebih memilih murtad. Ya. Mulane Ka'bah itu perlu hidayah. Ya perlu apa? Hidayah. Sampai melakukan ini, itu tetap butuh hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Wong kadang wis ngerti jelas dalane, yo penak lho dalane yo, penak dalane, yo padang yo padang. Tapi nek orang tuh hidayah, ya angel. Ya. Meskipun kadang lho parek tapi itu tetep angel. Riyen ngeten nggih, Kanjeng Nabi ngawe rumus piye nggih. Iki isih bahas salat nggih, bahas salat jamaah. Aku mau cerita tok nggih. Engko nek kesindir ya alhamdulillah, ora kesindir ya pancen innalillahi. Ora iki.
Zaman Kanjeng Nabi nate ndamel rumus la sholata li jaril masjid ila fil masjid. Iki masjid tujuane, ora musala, nggih. Ora musala. Kanjeng Nabi dawuh napa? Masjid. La sholata li jaril masjid ila fil masjid. Salat ki ora dianggep sah bagi orang sing tonggonan karo masjid kecuali dilaksanakan di dalam masjid. Dadi nek ana wong pepetan karo masjid, kok salate ning gone omah, iku dianggap gak sah. Ya kudu ning masjid. Apa ta nang ini ki penak omahe sing ada masjid. Nah, kira-kira kaya ngono, kira-kira apa? Kaya ngono. Ya. Mulane ana pancen wonten ulama sing ngarani wong pepetan karo masjid, tonggonan lah, sing jelas tonggonan masjid. Kok ora salat ning gone masjid? Iku pancen gak sah. Ya, gak sah. Artinya ketika nanti kok seandainya dia sudah ketinggalan, dia kudu gelem ra gelem ya kudu salat ning gone masjid. Ora oleh ning gone omah. Tapi cara madzhab kita nggih madzhab Syafi'iyah, iku hanya Rasulullah hanya memberikan rumus la sholata li jaril masjid ila fil masjid, itu hukume sunnah muakkadah. Nggih. Maksudnya sunnah muakkadah kuwi salate wong sing posisine tangganan masjid tapi kok ora ning gone masjid. Salate kuwi mesti ana cacate. Ora iso diarani sempurna. Mesti ana cacate. Cara salat mesti 100%, tetep nilainya ora iso 100%. 90%, 80%. Ya, mulane zamane Kanjeng Nabi salat ning gone masjid iku kaya-kaya sebuah kewajiban. Padahal yo ora wajib, kaya-kaya sebuah kewajiban. Siji yo pancen semangat wong salat ning gone Masjid Nabawi. Ono bahasa itu. Tapi bahasa itu wah, semangat tenan. Sing nomor loro, nggih, sing nomor loro. Wonten peristiwa. Ana sahabat kuwi omahe adoh saka masjid. Pancen adoh. Lha yo sampean bayangno mawon, nggih, sampean bayangno. Kanjeng Nabi salat, cara posisi pengimaman. Itu ketika Kanjeng Nabi salat madhep ngidul nggih, Masjid Nabawi nggih, salat madhep ngidul. Iku nek wis bar salat Kanjeng Nabi langsung madhep ngalor. Nyawang ning gone makmume. Ora ke madhep ngidul, madhep Ka'bah boten, tapi madhep apa? Madhep ngalor. Cara Indonesia ngene lho. Cara imam iku madhep ngulon. Tapi nek bar salat madhep ngetan. Nggih. Cara Kanjeng Nabi dadi wong Indonesia kaya ngono nggih. Tujuannya apa? Tujuannya Kanjeng Nabi di antara penjelasannya ning gone kitab Imam Al-Bustolani nggih. Kanjeng Nabi ketika setelah sholat kemudian menghadap makmum supaya makmum yang jauh sana itu tahu bahwa Kanjeng Nabi wis bar nglakoni sholat. Karena jarak antara Kanjeng Nabi dengan jamaah sahabat itu sekitar 5 kilometer. Sampai iso bayangno. Ka iso ning masjid Cangan. Yo, dhuwur imam karo muadzin. Tapi ya pancen perubahan wis kaya ngono wis. Aku ora koyo ngene sapa. Iku zamane Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu sampai ketika setelah sholat madhep ning gone makmum itu untuk memberikan isyarat bahwa sholatnya Kanjeng Nabi wis bar. Tapi zaman saiki ora usah koyo ngono, tetep makmum iku wis ngerti nek imame salate wis bar. Paham nggih? Iku saking semangate zaman Kanjeng Nabi jamaah. Lah itu ada orang yang rumahnya jauh dari masjid. Matur ning gone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula ajeng pindah omah parek ning gone masjid. Tapi malah dilarang Kanjeng Nabi. Tapi nglarang Kanjeng Nabi ora nglarang keras mboten nggih. Kanjeng Nabi hanya memberikan penjelasan. Sampeyan nek omahe adoh, iku setiap jangkah dari jangkane sampeyan mara ning gone masjid, iku saged nglebur dosa, ya saged ngangkat derajat. Ya jadi sampean mlaku lho ya. Sampean mlaku sak jangka. Satu jangka itu fungsinya dua. Satu ngelebur dosane sampean nek jadi dosa. Jelas duwe dosa. Ya fungsi yang kedua adalah ngangkat derajat sampean. Keistimewaannya luar biasa. Padahal roto-roto amalia dalam Islam itu kalau tidak ngelebur dosa, ya ngangkat derajat. Salah satu di antara dua. Tapi ono amalia sekali sampean melangkah itu fungsinya dua. Siji nglebur dosa, loro ngangkat derajat. Saking gedene melaku mara ning gone tempat-tempat jamaah. Kalau dulu itu masjid, ya.
Jadi Kanjeng Nabi nate damel rumus la sholata li jaril masjid ila fil masjid. Kadang aku angen-angen iki ya sungkan. Angen-angen iki kadang sungkan. Tonggonan masjid, orang-orang masjid iki kadang ya sungkan. Lha iku omahe pangeran kok ora tau-tau ning gone wae pangeran. Ya sekali-kali mikir ngono ya, sekali ngono. Mikir ngono iki omahe pangeran, iki musala tek bangun ya gawe salat madhep ning gone pangeran. Wae salat kok aku ora moro rono. Ya sekali-kali mikir kaya ngono, guys. Sekali-kali apa? Mikir kaya ngono. Genatine ra peteng lho, genatine apa? Ra peteng. Wa in kanat la kafiratan illa 'alal ladzina hadallah. Pun nggih. Terus lagi ngeten nggih, niki tesih kaitane kalian salat Idul Adha. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Wa ma kana lan ora ana sinten Allah liyudhi'a iku drampun yen to nyiak-nyiakake sinten Allah. Imanakum ing imane sira kabeh ai salatakum tegese salate sira kabeh salat ila Baitul Maqdis marang Baitul Maqdis. Dadi salatmu sing madhep ning gone Baitul Maqdis iku ora mungkin disia-siakan oleh Allah. Maksudnya tetep untuk ganjaran. Bal yusibu balik ganjar sinten Allah kum ing sira kabeh alaihi ing atase imanakum. Lianna sababa nuzuliha krana sebab tumurune ayat wa maka Allahu liyudhi'a imanakum iku as-soal iku takok ning gone Kanjeng Nabi aman tentang wong mata kang mati kulo sapa man qabla tahwili ing dalam sadurunge den pindah. Innallaha satune Gusti Allah binnasi kelawan manungsa yakni al mukminina tegese pira-pira wong mukmin la raufun yaktine iku welas rahimun tur banget welase. Fi adami idhaati a'malihim ing dalem ora niat-niatno ngamali al mukminin. Wa rafatu utawi rafah, maknane rafah iku syiddatur rahmati bangete welas ya. Raufun rahim lho, raufun bangete welas. Wa qaddima lan jen disiake apa al ablagu apa lafat sing maknane luwih balik utawa luwih nemen lil fasilati krana arai fasilah. Fasilah iku akhir ayat sing sekirane padha nggih. Maksudnya ngene lho. Raufun iku banget welase, nek rahimun welas ngono lho. Dadi rahimun maknane apa? Welas. Nek raufun banget welase. Ya. Cara aturan bahasa Arab iku mestine rahimun luwih dhisik daripada lafaz raufun. Dadi welas kemudian banget welase. Tapi ning kene raufun tik dhisikno. Kenapa? Tujuane supaya akhir-akhir ayat iku padha la raufur rahim. Pun nggih niki tak terangno wa maka Allahu liyudhi'a imanakum nggih. Nggih sampeyan niku nyawang pangeran mawon. Aja nyawang salate sampeyan, aja nyawang ngamali sampeyan. Nek delok ngamali kita salate kita wis ketoke kok 99% kok ditolak kabeh gitu. Ora kok sudon niku Allah mboten nggih. Delok ngamali kita lho, kita ya ora pantes nek tampa kok. Wis iki wis nggih. Sampai ayat iki mawon nggih. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Pangeran ora mungkin nyak-nyakno imane sira kabeh. Iman ting mriki iku nek sampean nganggo riwayat, itu memang tafsirannya adalah salat. Ya, tafsirannya adalah salat. Jadi pangeran ora mungkin nyak-nyakno salate sira kabeh. Ayat wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum iku turun ning gone Kanjeng Nabi. Itu berawal ketika Kanjeng Nabi berpindah dari Baitul Maqdis menghadap Ka'bah. Itu sebagian sahabat takut ning Kanjeng Nabi, bagaimana nasib sholatnya orang-orang atau sahabat-sahabat yang meninggal sebelum kembali menghadap Ka'bah. Jadi selama 16 bulan atau 17 bulan menghadap Baitul Maqdis, itu kan ada sahabat-sahabat yang kabundut. Mereka juga sholat menghadap Baitul Maqdis. Terus sholatnya ini nasibnya bagaimana? Apa yo nganggur, apa yo orang nganggur. Lah itu dijawab langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Pangeran ora mungkin nyak-nyakno imanmu kabeh. Mulane Imam Suyuti nafsiri ai sholatakum. Karena yang dimaksud oleh para sahabat adalah salat sing madhep ning gone Baitul Maqdis, nggih. Iki cara pandang Quran, iki cara pandang Quran. Artinya ngene nggih. Ada ilmu-ilmu yang memang harus kita lakukan, okay? Harus kita lakukan. Yo aja sampai sampean tinggalno, okay? Tapi juga sampean jangan melihat ilmu itu tok. Contoh ngene nggih.
Kula nate nerangake ana ilmu hakikat, ana ilmu syariat. Sampeyan aja meloncat langsung hakikat. Kukut sampeyan. Contoh misal kayak gini, ada ajaran dalam Islam orang masuk surga itu murni anugerahnya Allah, bukan gara-gara amal kita. Sampai ngaji rino wengi ngalor ngidul ngetan ngulon, iku ora iso nyebabno sampean mlebu swarga. Karena kita masuk surga murni rahmatnya Allah. Kalau demikian buat apa kita sholat? Terus sampean gawe pedoman. Aku ora sholat nek pancen pangeran ngersakno aku mlebu swarga, ora ya mlebu swarga. Iku jenenge wong ora nganggo syariat tapi meloncat langsung hakikat. Nggih. Iku wis mesti keliru, nggih, mesti apa? Mesti keliru, nggih. Utawa sewalike, sampeyan nganggo syariat tok tanpa menggunakan hakikat. Contoh misal umpama aku khotbah ning gone masjid lho. Terus nganggo sarong tok. Ya, orang nganggo baju blas wis udah ya. Terus nyekel tongkat, terus alhamdulillah kira-kira teh arane mau gendeng apa lagi. Tetep teh arane gendeng. Gus Ropek lagi jaza mau stres apa edan. Mikir apa sampai koyo ngono kira-kira. Kenapa? Karena itu syariat tuh. Kalau kita hukumi secara syariat sudah sah. Kenapa? Karena wong khotbah itu sing penting aurate ketutup. Lah aurate wong lanang itu sing penting di antara pusar dan lutut. Tapi tetep ora duwe akhlak wong niku. Lah iya wong mlebu ning gone kantor kecamatan, kantor bupati rapine ra kaprah. Nekane resepsi lho. Rapine ra kaprah. Lah moro ning gone masjide Allah kok malah nganggo sarung tok. Ya iku jenenge ngilmu syariat tapi ora ana apa hakikate iki. Wes nggih, iki sampeyan tak ajari nggih. Dadi sampeyan gen ketoke ngamal kok ora apik, sampeyan ora usah ngeluh teman-teman nggih, ora usah ngeluh. Banyak kadang kita melakukan itu perlu adanya niat yang benar. Sampai melakukan amal, ya, sampai melakukan amal, itu kudu nggadahi niat sing benar. Supaya apa? Supaya mungkin amal kita itu ada kekurangan, barokah niat sing apik, ya, barokah niat sing apik. Amal itu juga menjadi baik. Contoh diantaranya, ya. Zaman Bani Israil iku ana wong lanang sing gadahi tradisi tiap malam piyambake metu nggawa sedekah, tek sedekah ning gone wong tanpa diketahui oleh siapapun. Nggih, tanpa diketahui oleh siapapun. Yo ora tek foto, yo ora tek gawe status, tek gawe story. Alhamdulillah saya bisa sedekah tanpa diketahui oleh siapapun, ora ono koyo ngene. Enggak ono nggih. Lah lelaki itu ternyata pada suatu malam iku nggawa sedekah tek dokok ning gone ngarepe omahe begenggek tanpa sepengetahuan tuan rumah. Bagus mulah piyambake. Esok itu di bahasan nasional. Tadi malam ada sedekah salah sasaran. Kenapa kok PSK dikasih sedekah? Tapi niatnya bener, sing sedekah niatnya bener. Piyambake pengen ngamalno sedekah sing sekiranya ora ono wong sing ngerti. Dan paginya ternyata memang jadi bahasan nasional. Nggih. Dadi masyarakat bahasa nggih bengi ana sedekah, keliru sasaran. Nggih. Tapi gak ada niat sing bener sing sedekah. Malam kedua itu juga membawa sedekah. Tek dok ning gone ngarepe omahe wong, ternyata wong kuwi nyolongan. Ya profesine pencuri banyak. Ora koruptor, nggih. Profesine apa? Pencuri. Esok ya dadi bahasan nasional meneh. Ono meneh, keliru meneh sedekahe. Sing ketiga luwih ekstrem meneh. Nggawa sedekah tek wanone gone wong sugih. Sing sedekah sapa ya ora ngerti. Tuan rumah ya ora ngerti sing ngowahi ku sapa. Setelah menjadi isu nasional kemudian wong sing sedekah iki mau ndene krentek tok. Ya Allah muga-muga sedekahku sing ning gone apa? Tukang zina sing ning gone PSK. Itu semoga saja pada malam itu sudah mencukupi dia sehingga tidak keluar untuk menawarkan jajane mau. Oh ya. Tapi kok ternyata benar. Diapresiasi oleh Rasulullah. Sing kedua juga sama, nggih. Sing malam kedua ya niate kaya ngono nggih. Semoga saja sedekah saya itu ya bisa menghalang-halangi dia keluar dari rumah supaya tidak mencuri.
Lha sing ketiga sing sedekah ning gone wong sugih, muga-muga sedekah iku kenek tek gawe contoh piyambake. Nek piyambake iku nampa sedekah, menawa wae atine tergugah, akhire ya sregep sedekah. Lha iku cara isu nasional kan salah sasaran. Wong fakir pirang-pirang, rondo ora kepenan ya pirang-pirang, anak yatim pirang-pirang, malah sing tek wae wong-wong sing ngene iku. Cara pandangan masyarakat tetep elek niku ya. Ternyata punya hikmah tersendiri nggih. Mulane sampeyan niku nek nglakoni amalia apa wae nggih. Ketoke kok ning kono sampeyan ngrasa isih ana kurangi. Sampeyan nyawang Allah Subhanahu wa taala. Soale pangeran iku tetep gadai hak nampa amalia sing sampeyan lakoni. Mulai dalam panduan syariat, contoh kayak ngene nggih. Iki contoh mawon. Sampeyan salat zuhur jam 11. Salat zuhur jam 11 kok. Iku saking sregepe salat ya. Jam 11 sampai salat zuhur. Setelah sampai salat zuhur, ternyata sampai sadar, ternyata waktune salat zuhur durung mancing. Lah salat ini apakah nganggur? Cara panduan Islam boten nganggur. Kemudian statusnya apa? Tergantung pelakunya. Nek pelakune kok biyen tahu orang nglakoni salat zuhur, otomatis ini jadi kodok. Padahal niatnya orang ngodoki sholat. Niatnya ya pancen ngelantur jame itu loh. Mbok jame mbok awake dhekne sing ngelantur. Dadi nek biyen ora tahu orang nglakoni sholat zuhur, maka sholat zuhur jam 11 otomatis menjadi qadha. Tapi seandainya kok wis nglakoni sholat zuhur, dadi ora ana sholat zuhur sing ditinggal full lengkap lah. Jadi catetane ora tahu nang ono aneh gak tahu. Pokoknya titik terus lagi kira absen iki. Lah salat zuhur iki otomatis menjadi salat sunah mutlak. Tetep untuk ganjaran. Ora ono sing ngamal iku sia-sia. Sing kliru kuwi wis ngerti durung wayahe salat, ternyata piyambake salat. Lah iku sing kliru. Kenapa kok keliru? Soalnya nek cara pandangan Islam iku jenenge ndadekno ngibadah dadi dolanan. Wong durung wayahe salat zuhur kok malah nglakoni salat zuhur. Dene sadar nek iku jam 11 kok tetep nglakoni salat zuhur. Lah kecuali kalau diniati qadha, nggih. Tapi kalau kasusnya seperti tadi, wong bingung jam salat ujug-ujug dekne nglakoni salat zuhur. Ya usolli, ya fardhu, ya dhuhri barang nggih. Lah ternyata jam 11. Lah iku kira-kira nek biyen kok nate orang nglakoni salat zuhur otomatis dadi qadha. Nek wis full ya dhuwure biyen ternyata wis full berarti salat iki dadi salat sunnah. Dadi tetep untuk ganjaran nggih. Dadi pangeran itu punya hak nampa ngamali kita nggih. Wis iki wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum terusane ayat innallaha binnasi laraufur rahim. Dadi pangeran iku karo wong mukmin iku banget welase nggih. Banget apa? Banget welase. Ngamal-ngamal sekecil apapun tetap dicatat dening Allah Subhanahu wa taala. Apa meneh sampean dadi umat Kanjeng Nabi, penak tenan nggih. Penak tenan. Kita itu jelas nek jaga raqib ya atid. Raqib bagian tengen, atid bagian kiwa. Sing siji nyatet amal apik, sing nyatet amal elek. Sampean iku nek arep nek bareng nglakoni keelekan nggih. Mbok rasan-rasan mbok apa kira-kira nggih. Iku malaikat sing kiwa, nggih, malaikat sing kiwa. Nek arep nyatet, iku tek kandhani tek omongi malaikat tengen, malaikat raqib, ngandani malaikat atid. Aja catet dhisik. Menawa tobat ngono. Penak ta? Itu ditunggu sampai 6 jam. Penak ta iki? Mulai dadi umat Kanjeng Nabi jelas umatun marhumah, umat kepenak umat Kanjeng Nabi. Denten 6 jam. Omongane raqib nggih, omongane raqib ning gone atid, menawa wae istighfar, menawa wae tobat. Lah anae nek tobat, semisal lagi entuk 3 jam, akhire tobat. Iku dadi ngamal apike. Lah nek sing malaikat raqib arep nyatet ngamal apik, iku malaikat atid ora gelem kandan-kandan, yo gentik catet. Ora usah ngenteni 6 jam lagi dicatet. Yo. Iku nek ngamal apa? Ngamal apik. Tapi ketika 6 jam kok ternyata ora tobat, akhirnya ngamal elek iku dicatet dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ya dicatet nggih. Tapi sakwise 6 jam.
Mulai sampai nek bareng nglakoni dosa, cepet-cepet dan nglakoni apik. Ojo kok malah sungkan nglakoni apik nggih. Dadi innallaha binnasi la raufur rahim. La Rasulullah itu ya duweni sifat rauf, ya duweni sifat rahim nggih. Wong sampean bolak-balik krungu harisun alaikum bil mukminina raufur rahim nggih. Dadi Kanjeng Nabi karo umate welase luar biasa. Cuma kadang kita iku sing ora patek sadar nek welase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Sampai aku ndelok video kapan nggih mau to nggih. Ngono wong iso mau takoki piye carane maca selawat. Mbah, malah maca bismillah. Wah, iya iku karo Kanjeng Nabi kenal ta ora ya sempur. Ya aja sampai anak putumu kaya ngono nggih. Wis mulai saiki tak ajari nggih. Ajari selawatan ngono ya. Musallallahu Sayyidina Muhammad kok ngono ora iso. Biasane nek arep buyaran, majlis arep buyaran sallallahu Muhammad langsung iso biasane ya. Wa'alaikum assalam. Ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin bila muqtahibi ya Rabbi bil Mustafa